Halo, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi sama kita. Kita dia jomblo-jomblo ini. Kita. Tutorial. Yo bukan tutorial. Gawe karbu tiger standar tapi pas kapan ngono wae. Standar kan bukaan gas yang gini kan. Nek ki manipole biasa kanggo stopper. Sing cepet kalah biasane. Manipole gampang goyang, soalnya kan saya ketarik iki. Ketarik kan gini, tarik aneh. Yo abot, enteng sih iso dilongi pere. Per iki dilongi siji. Enteng, cuman tetep nek manipul mau ki ora dipeni kekuatan ning mesin ini goyang. Cuman enak-enak iki fungsi ki apa ne jet apa lah. Pompa iki lho, pompa spontan iki lho, bensin iki lho. Iso fungsi. Nah, cuman nek dinggone rangka CB iki nabrak. Nabrak neng rongko iso gak nabrak cuman manipole betul dobo sing variasinan gitu loh manipole tiger biasanya mepet iso juga masang miring ini kita desok rono kita nabrak ya apa pojokan dan nyekapnya kan lumayan telung atau seketan kan. Nah ini modal irit gratis. Modelnya apa? Modelnya kur awak sehat tok iki. Karo belum mikir. Iya fungsi lho. Kita langsung pindah kene. Wis ala-ala karbu PE. Keuntungannya itu lebih apa ya, nebo juga tariannya soalnya yang gini lebih henteng nah, yang perlu dirubah di per nganggo ngene PE wis karbu-karbu PE PE rusak-rusak skep tetap. Nah, skep pengen diganti. Oke, iki iso diremer-remesan. Cuman tipis. Tapi iso. Iki cuma tak remer ngarep mburi. Ukuran 36. Ngawur iki pokoke. Nah, iki dibuangi dudukan iki ben gak nabrak, buangi. Katrol iki dicopot kabeh. Sopo TKP aman nek iki gak nabrak ning rongko-rongko CB ora nabrak. Nek rongko tiger ya otomatis tetep ora nabrak gawane. Terus iki gawe setelan langsam iki. Iki nganggo tap. Piro ya? M5. Iki. Cuman yang ngetap ya aja lurus. Lurus gue kurang nunjuk ini. Kurang biasanya. Rada munggah nasi tik. Beringkaran dorong munggah. Ini di pereng. Beli ayo. Ki di grindo. Grindone suprone welek lho. Ki trial pertama. Di grindo ki engko tandokan langsung iki. Ki
Digare juga ben gak mlayu. Ini kartu PE kan ono penilaian iki. Dae ben gak mlayu skape. Iki ana ning kene. Aku pot-pot cilik ngono wae. Nah, kae. Oke. Celana sama di. Mati lampu. Tutup tetap gak dirubah. Ki pere iki. Aku kene. Ini elek yo ben penting kaya dhewe penting mena ya ta wis aman to simple iki gawe ne yo kurang kuwi mau ngrendoni ngene iki ngepur iki buang iki wis nek sing gawe mrene iki biar itu oke. Ki motongi, ki motong. Otomatis buang ya pe gitu. Nah, tutup iki nganggo PE bekas elek-elekan kuwi. Ki tak anggo ki jupuk potong. Tutup iki. Kabeh tergantung selera. Enek sing seneng ngene iki. Enek sing ngene iki. Nek aku yo ngene iki menak. Ngirit. Penting kan gak nabrak nek rongko to. Nangsam tumpaki menak. Oke, malah gue wedi kayak karbu opo kae. Oke, siap. Terima kasih. Semoga bermanfaat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.